beksan tayub sinarengan kadang-kadang cah asli Solo campur sari makarya sinarengan kalian audi sekundang rokdut tuan digarakan langsung mantar cas official monggo mas peti Sigarane, ayo bangun rumah tanggane. Ayo mas, kicing miring. Ayo yo. Ayo mas, kicing miring. Ngetan pelingon, iwas ngetan narakalakon. Ayo mas, sing duwe swara miring. Bolong sisa bajik etan kali kulon ya kali bah rewu tengah bener rano uote etan gemati kulon gemati bah rewu ditimbang podo abote. Ayo mas kicing miring. Mbak Ayu Desta. Ayo mas kicing miring. Sing di omah bah rewu. Yobah yo, nganggu garap jomplangan. Ayo Mbak Rewo, apa meli niki? Nano-nano. Oh iya. Lerati sempir ke main jarang orang. Kantor pos Boyolali pokok kita pos kokean lali. Ayo mas kicing miring. Ayo mas kicing miring. Kita paling ngolot di mas etan orang ngelakot. Dari mana datangnya lintang dari sawah turun kakak
sapa malah ayo dek kijing miring ala ayo dek kijing miring tunggal ayo jati mas kopling yang dipegang kok malah nanti kijing miring ayo mas kijing miring ini garam cokek mentir. Yeah.
Iki urung. Iki lho Mbak, wis kuwas iki. Tresna bos kecil. Oh.
bos kecil. Harap depan. Oh,
sapa sing ora Ora sah. Engko nek dari wangi patik